Halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu aku lagi ya lur ning Facebook, ning YouTube Sutini Arisanti. Oke lur ya. Tak sepilkan cuaca malam hari ini. Suasana malam di kampung neng ngene iki lur. Sepi, sunyi. Ora enek wong liwat. Ora enek bakul bakso liwat. Enek wong liwat ding. Ora nek bakul bakso liwat, ora nek bakul apa-apa liwat lur lek ning kene iki. Untuk perduitan aman. Yang penting ndak metu nyang ngarep kono. Lek metu ning ngarep kono ya sembarang enek. Ki aku lagi ning emper lur, ngisis lur. Ngene iki suarane mek ana emek suara jangkrik. Suara jangkrik, terus suara apa ya lur? Wis ngono kuwi lah. Piye lur lek ning nggonmu? Apa ya rame ngene apa ora? Nggih. Padha arep budal ning masjid salat. Pak ya salat nang masjid. Iya. Aku tengok-tengok lur iki. Izin. Izin lur, biasa wong wedok. Ada anyep men ya lek bengi-bengi ini santai. Sik lur njupuk HP sik lur. Golek angin malam. Angin malam. Karo dolanan HP. Emang cuacane apik lho, ndak udan dekne udan ae. Yo apa tok ah. Dolanan HP lur. Oh iya lur, sepurane ya lur iki suwe aku ndak ngonten ning YouTube soalnya ya waktune urung kecandak. Saiki sik arep tak aktif meneh. Senajan ta sithik-sithik ya lur ya. Pokoknya mohon dimaklumi suwe terai ora upload ning YouTube. Mau enak hawane tenan pokoknya ning kene. Nek sing pengen rene nang jan ngene suasanane nek ning kene iki. Suasanane iki sahdu terus angin sepoi-sepoi. Masih sumuk ke se enek angin, se maknyes. Lah aku le jaketan iki karena wis adem ya. Tapi hawane iki enak, silir-silir enak. Oke ya lur, ngono ae video kali ini. Jangan lupa selalu subscribe, like dan komennya di YouTube-nya Sutini Arisanti. Mohon maaf apabila selama ini jarang upload ya lur. Insya Allah kedepannya selalu saya upload. Mohon selalu ditonton. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.